sangat hormati sakeluarga agengipun. Lan bapak-bapak ibu para rawuh ingkang mudah-mudahan dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma mangga kita derekaken manakung puji wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangalembono pikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Setama kita sedaya kempal manunggal tumplek blek lho iki wong kabeh kudu ya. Masyaallah. Nggih. Heeh. Kanthi puji syukur wonten ngarsa dalem Allah mugi-mugi kita sedaya pinaringan barokahipun wonten dalu sak menika. Allahumma salawat salam mugi tansah kasarira kaji wonggal Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaat pitulungan benjang wonten yaumil qiyamah. Amin. Allahumma niki acarane pagelaran wayang kanthi nonton bareng kalian ramane Rama Bupati Cilacap Rama Haji Tato Suwarto Muji beserta ibu lan sak rombonganipun. Pramila monggo niki kajengipun ingkang kagungan dalem ingkang sangat kula hormati kon ngaji bareng wong ngajine karo kaki dalang ya ora adoh sekang wayang. Pramila monggo niki jenengan jaran atau tembungan nek wayang kuwe ya tontonan ya tuntunan sing mudah-mudahan membawa tatanan. Allahumma saking monggo kita kupas kembali. Nah, sedherenge pun bahas tentang gegor kemelono napa? Iya. Niki sedaya adalah dakwah para Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, Sunan Derajat. Ini adalah media sebagai media para wali menyebarkan agama Islam sing telung perkara siji nganggo tembang loro nganggo tembung telung nganggo lambang para wali niku piyai ingkang boten baen-baen. Nah apa anak sing asli wong tanah Jawa anak sing asli kang timur tengah sing niku sedaya zuriyah Rasulullah. Oh dadi sing ngarani wali sangan niku ada yang dari keturunan Rasul ada. Nah jenengan dipun takoni wali sanga sapa jane wali sanga ana sing asli wong tanah Jawa ana sing saking timur tengah saking luar negeri sing sedaya niku adalah zuriyah Rasulullah. Orang percaya monggo diurut bisane mlebu maring tanah Jawa diurut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duwe putri Sayyidah Fatimah Zahra dipun garwa kali sinten Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pernikahan itu kagungan putra Sayyidina Hasan Sayyidina Husain saking jalur Sayyidina Husain. Sayyidina Husain duwe putra namine pun sinten namine pun Sayyid namine pun Sayyid Muhammad Bakir niku duwe putra tenan. Nah, saking Sayyid Ali Sayyid Abdul paniki sedaya niki dadi jenengan niku mungkin mboten bingung. Bisane wong tanah Jawa niku bisa kenal Islam. Bisane wali sangan niku jerekang timur tengah. Mana monggo diurut. Sayyidina Husain duwe putra Ali Zainal Abidin duwe putra Sayyid Muhammad Bakir duwe putra Sayyid Ja'far Shodiq. Pun telu. Duwe putra Sayyid Ali Uraidi, Sayyidul Ali Uraidi, duwe putra Sayyid Muhammad An-Naqib, duwe putra Sayyid Isa Ar-Rumi. Tambah atomaning tambah temaning tambah datang Hadramaut duwe putra sinten namanipun Sayyid Muhammad Sohib Mirbak duwe putra Sayyid Alawi Amil Faqih tang India duwe putra Sayyid Abdul Malik Al Muhajir duwe putra Sayyid Abdullah Khan duwe putra Sayyid Jalaluddin Khan mlebu maring tanah Jawa Sayyid Jumadil Kubra Bro utawa Syekh Jamaluddin Al Husain Al Kabir sing terkenal Syekh Jumadil Kubro. Wis mlebu maring tanah Jawa. Syekh Jumadil Kubro nang tanah Jawa duwe putra namanipun Syekh Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi sing terkenal jeng Sunan Gresik. Labu Sunan Gresik. Duwe putra Syekh Ali Rohmatillah Raden Rohmat sing terkenal jeng Sunan Ngampel.